Rogo sejati. Apa sukmo sejati? Aku arep matur karo kowe. Kowe arep matur piye? Saben-saben aku tansah kuciwa lan ora sarujuk karo pakartimu. Aja tuku saiki kowe isih kaduningan wujuding sukmo. Thank you.
cuma telu. Ora ono. Cok di mapan. Mapan wae. Cok di mapan. Mapan. Dadi ya. Thank you.
Ada itu kip bentar nih. Angin pun angin tak pedet. Saya cerokan. Orang dunaknya ramah mateng. Orang dunaknya ramah mateng. Dan Pak. Bun, kok lagi Mereka.